Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'immatan bidawami mulkillahi Isra'iku tindaipun kanjeng Nabi saking Masjid Haram Mekah wayah bengi tekan Masjid Aqsa Palestina suci titiane purok ingkang edipeni Mi'raj iku minggahipun kanjeng Nabi saking Masjid Aqsa ana wayah bengi tekan Sidratul Muntaha ingkang suci perlu nompo wahyu salat kang wigati nalikane Isra Mi'raj Nabi pirsa pirang-pirang tulodo kang werna-werna kanggo conto uripe para manungsa lelakon kang ditindakke ana ing dunya ana wong kang ngepru isirae dhewe pasemone wong kang sembrono salate saben salat wektune diende-ende nganti telat sehingga entek wektune Nabi pirsa wong kang guntingi lambene pulih gunting pulih gunting nganti doble pasemono wong pitutur mranam rene tumindae ora cocok wedarane Nabi pirsa maneh wong kang panen pari rustu merus entek ngarep tukul mburi pasemone wong sedekah aweh rizki kanggo ngamal ganjarane tansah mili Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan
da'immatan bidawami mulkillahi.